Loro lu. Ayo ning kali wae. Ya ayo gasken. Lah kowe iki nggo opo? Wis engko. Aduh. Lah enak kuwi. Wis ngopo iki? Aku rasa ngopo-opo. Lah aku iki kapan gelem urunan ke? Lah mung saiki gek mangsa ngene iki lho, tak kandhani. Ayo jatahe kuwi kerja. Wis oleh duit, ta saiki dek ngenakane wis ra ono duit apa-apa, wis ra nggawa jeneng kowe iki. Kerja dipraikake, arep ngopo-opo wis ra ono kerjaan. Lah aku wis anggere duit-duit gawe tuku manuk kok. Lah meh piye meneh aku ndek manuk ge apa jane arep ge nerusake tak ternak kuwi lah dadine duwite wis oleh manuk ki ra nyekel duit ki. Lah anak manuk apa garian? Wong aku duwe niki manuk labet. Duwe piro? Mending omahe ndek 8. 8 gawe lomba ora tau menang kok semang duwe akeh-akeh kuwi iki goblok ki walah. Loro rasa ngono kuwi lah aku nek pancen hobi arep piye. Ya didol siji ngono lho kena-kena gawe tuku mie. Ha kowe manuk 8 ora gelem nganu urunan ora tau gelem. Wis arep piye meneh? Arep urunan wis kadung nyekel ning labet. Arep piye? Ah iki sedo ning kali po ora tau jane malah ket mau bahas. Oh iya aku lali. Ngono walah kocluk. Ya ayo saiki Ayo. mangkat yo. Ayo lek mangkat iki aku wis mau slak ngelih wetengku ge. Ning sebelahnya diarani iki. Yo ayo aku wis slak ngelih pil mau ngenteni Ayo lintingan. padha kok aku yo ngeleh iki lho. Ning komisi 1 ora enak cah loro. Ayo engko Kowe mau yo ora gawa kucuk ning omah ngono mie po. jane iki ono mak Eropake aku ora wani nganu ji. Yo piye carane ngono lho. Ayo Sangger dolan karo kowe ora tau gelem urunan. Mesti kok aku wis rasa do geger ngene iki ya wi kan saiki gek ra ndidit. Aku saiki sak onone iso nek sak ono duit ya tak ijoli. Manuke didol siji payu-payu 50.000 lumayan. Bakal ganjil. Oh, mis pita. Napa masakan Padang buat jualan. Aku wis kadung hobi manuk arep tak dol siji ki iman-iman masalah ya iki labete ki regane gek medun. Yo ada manuke yo didol payu-payu 100.000 nak. Mayan. Aku 50 kowe 50 ya. Pas Tak takon. Nek kuwi didol njur labet ku arep diwadahi nggon aku dhewe. Yo atau kenyak njaluk dhewe loro. Ya iman Mas tak gembol kok. Yo ora kok. Ya ndi saiki lintingane kok ki wae ya. Tak Ora urunan tekan kene mbak njaluk lintingan. ini kan penak udah. Ayo kandangi manuk ki tak omongi didol payu 100.000 50 to joran. Saiki wir njur aku nek arep ndek ngono anjir manukku arep glethake ngendi? Kamar. Ya mabur to. Yo nek manuk rak mabure njur piye goblok ki. Alah ya alah. Lah endi garete karo reke iki endi ra ono. Iki to nggo iki wah awet. Aku reke Iki. Tak gowo engko garetenan purae wi. Mbah iki. Tegolek isik ngenang linting apa nggo godhong linting Nggo apa. sungkat malahan. Golek isik ah. Kok wae piye? Wis menek kowe wong ra urunan blas. Aku wis urunan ini. Karo lintingan karo mbakku. Kono wis menek. Lu sik delik enteni tak penekake. Wis pintu. Tak bocah. Ono kok kosan. Semangat. Tegel rokok itu piye? Ajan kowe ngilang. Tapi iso tak sawang ambyar rasane ra karuan. Beri rasa. Udah ketek guys. Najan kowe ngilang rabi iso tak sawang nanging rasane kok ambyar tenan bari rasane yen eling kowe anget tambane apa aku salah
yen aku crita apa anane caritane tresna nalika biyen kowe lan kai celes iwas berjuang nek ra dihargai ah. Apa aku salah yen aku crita apa anane caritane tresna nalika biyen kowe lan kai celes iwas berjuang nek ra dihargai ah. Nyai kokosane iki nyam ngono sakmene. Kira Iki wah ndadem. legi rak wi. Legi Ora legi legi. jajal sik. Jajal sik kok. Legi rak. Sing iki. Yo iki jajal sik kok. Legi? Ora legi, golek meneh. Legi tenan, jajal. Sik wah. Biar buka. Buka toh. Goblok, Iki kokosane sapa? pahite. Ah, Lah kowe mukane ne aja ngkon-ngkon iki dadine kok tak oleh iki. dan rasane pahit wah. Iki tak tahu cuk kokosane Ngemi, sapa ngemi. iki kokosane sapa tak takoni. Mbah. Nek parani wong iki. Nah, weh. Kowe wis menek kok. Ketut ra. Jan goblok kuwi mulai ras dhuwur kok. Ya. Mani ya nang iki ninting-ninting kok. Tak mani ya. Nah, kapok aku iki. Nang ono duit ngono lho, tak tukokake apa wae. Alah iki cangkem tok. Lah wong kene Tahu wis gemragat. radit, nang kene iki Iki radit. kapan gelem ragat iki kapan? Ya sok to nek aku wis ono duit, tak tukokake. Kowe iki kapan? Duit ning tuku manuk. Ora tau menang kok tuku manuk. Arep piye meneh yo, aku wis duweni ngonoan. Nek tak delok iki ora ono duit aku iki kerepan. Ya nek didol ana duit kok, didol ora ana duit yo ngendi ana wong adol ora ana duit. Ayo rugi kene terepan. Ya ben rugi kuwi kowe tukune pira? Tukune 50. Nah, payu suwita ya bati to goblok iki. Saiki regane gek medun ya iki. Medun pira? Saiki paling ora adole oleh 30.000 paling. Ha 30 didolne rasoke payu. Alah ngertekno wae ora ngrasake jaman ngene gek ana corona ngene iki lho. Biyen aku tuku manuk labeti to 120. Padang saiki nek arep didol payu 70.000. Jeneng maune semang dituku ngopo? Jan iki arep tak dol meneh men. Men Ngerti, oleh. kowe nak ngerti saiki medun kok semang maune dituku ya jan gobloke kowe kene ngendi to? Saiki iki gak ngomong soal corona iki masalah iki. Corona ki opo corona? Ya komunitas rondo mempesona. Oh iki ten jangkrik kok. Ya ngaku iki isone mungkin iki wae kok kene. Kiro akune lho teko melu glondong, ora hitung-hitung entuk 50.000 sedina wis lumayan. Yo, Kowe mingke tuku manuk. Ya kuse corona naik ilang iki lho. Tetep ana wis oleh dituke. Ketimbang glondong ngene iki ya awan musak angin wae. Nah aku wis kuat. Walah takon gontong kayu wae cilik-cilik kowe ra kuat kok hayane. Ya mukane kuwi aku gotong sing gedhe ben rusak kok goblok iki. Nek kecetit tak takon arep piye. Wah ya weh kecetitno. Kecetit rasa gedhe yo warung manurut. Oh omong wae iki tak nginting wae wah. Ayo aku mau arep kon nyanu mie. Ya kowe ku yo ae gantian. Aku arep udut to. Endi udut? Gunake nganu rek kok goblok iki lho. Ya apa iki? Karet ngopo? Disebut dadi apa? Awui. Aku iki ono Dasar- bakone. Endi bakune dibuka? Buka kok. Lah iki baku lho. Baku iki goblok. Apa? Cengkeh. Ra ono cengkeh. Nggonku ana iki kok tak kei kok wisan kok goblok iki. Ora omong. Kowe melek. Ki apa ini ra melek. Merem iki lho, Ces. Tani tamplek ke pentili ning iki. Seh titine ngono wis cilik. Ngene iki panas-panas.
Ini sepi enak. Teguran enak. Ya ora apa-apa ya. Ayo. Ayo. Ini tak ngiling sih aku. Oh, saya urung linteng, oh, Sumuk. karo udut. Oh wis sumuk lek arep adus meniki lho. Mumpung jero kali ini. Awar nyegur dhisik wae piye? Oh, sih bareng-bareng. Urung entek rokoke gua. Kowe mbang ngetek-ngeteke baku kok. Gantes nyumet tak gua. Yang ku tak sulete meneh to. Wah enak. Ini sore-sore pi jane arep mukah nang omah jan iki. Tapi Nak mau kane ngomake iki aman go apa? Wong tuamu duwite ra gablek kok. nek menawa pundhit barang kuwi. Lah kowe mah demongke bapakmu anakmu to goblok iki. Nah, ayo nek meneng-meneng ki ra apa-apa adikku ki. Anak kowe sing omong karo adimu, "Dik, ndak duwite omong apa meneng." Ayo wis teko dirahasiakno. Jan goblok ya omong tepan kok adimu kok. Ayo aku tak bikep to kok. Anjos nyauri piye? Wis teko tak kon meneng-meneng wae tak kon jikuk. Nah, aku tak takoni, "Dik, duwe duit piro?" Kan jadi 50 ngono. Ah omong to. Jan goblok iki. Lah ngendi to iki? Cepat PGR iya. Oh, pantes. Isone bolos tok. Ning kan munggah terus pan. Ayo munggah wae pamen sekolah kono nomor 1. Apa? Bawa nomor 3 ayo. Apa buri nak kowe? Iya aku main. Maido kok. Menak sing maido. Ayo dipadu ngono kuwi nek anu teko takon tak ngono aku wae. Ya ae sak nyegur. Ayo. Oh. Cepet. Sing pakai cepet-cepet. Oh. Aku nyegur film mau wis tak gatel aku ya. Cepet kok. Oh sik to kowe nyegur ayo an. Iya. Iki renang sik kok, ora kok. Lah ya ku sik to iki aku gak arep ameh renang iki lho. Asal ono kejero ra. Ono wong mancing po, ono wong mancing ki. Tak nyegur kene iki ya, Pak. To tak nyep. Kok nyelam sik jajal. Nek jero aku gelem. Ra jero ki Ah, yo iki. jajal sik kok. Anu kono kok. Ya wis ra sida aku no. Sing genah. Mending patusku. Aku wis padus lho sing genah. Banyu. Aku wis terus kabeh wis genah, Pak. Bahaya. Ora tau ngusi. Apa wis kademen. Wih, sing genah ya iki aku anyet wis nyegur. Kowe. Oh alah bocah, udah nyegur e. Ora nyegur tak